Ika ngono lho. Apike nggon ngendi sebutna? Lho piye? Mlirik Ika. Panjenengan niku nek ya nek genah, lemu ya lemu aku, gedhe ya gedhe aku, nek karo Ika padha karo ora nganggo kasur lho. Kok tekan kasur barang? Lah nggih panjenengan nek nggih mengke nek ajeng nikah, nek ajeng bebrayan, nek nggih bubuk mboten. Yo. Si Pak. Oh wis to, ya. Iki pamundutan sinom nyamat, ya. Ning nganggo pramen apa terserah kowe arep golek kanca sapa, ya. Sapa? Sing arang, sing wis arang. Heeh. Ayo Kin, solikin. Penyakitmu kudu tok lawan kowe, ya. Ora usah wedi. Ngono ya, Mah. Iya. Awan waras kok anggere arep mangkat nyambut gawe kok masuk angin. Kuwi ming psikismu sing kena. Iya. Kuwi cara berpikirmu sing kena kuwi. Pundi, Pak? Hah? Pundi? Kono kok pundi apa to? Lah wau tuturine wonten permen wonten. Hah? Wonten permen wonten. Pramen. Oh, permen. Oh, ya wis. Sing lara iki kupinge barang. Ya ora apa-apa. Karo Tatin. Iki suradane kula ya, Pak. Apa? Surada. Sutradara. Nggih niku. Sutradarane aku ora surada ora. Nggih. Ya, sutradarane aku. Nggih. Ya. Kowe arep dadi apa? Kula sik digandrung. Oh iya. Ora kowe gandrung. Ah, mboten mawon. Ya sing digandrung kok terus tadi nembang sinom nyamat panjaluke kuwi. Ya. Ya. Nek kowe arep kepengin digandrung ya kowe dapukane sing mayar wae ora usah dadak sing werna-werna. Ya. Kowe Den Mas Broto tatin seminten wis kaya biasane wae. Ya. Lakon liyane apa ora ana. Angel no, angel. Ya. Sing apal lagi kuwi engko ndamel aku barang bingung. Ya, monggo. Ya, tutuk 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 tutuk. Tutuk tuk tuk. Piye? Kok piye? Apa jenengan ki gagap to, Den Mas? Ora. Ora jarene panjenengan lara napa to? Ora lara aku. Lah? Janipun kenging menapa? Ya mung apa, Pak? Pesikis. Kok anu, pokoke alasan to. Kowe iki mengkon mikir angel, aku ming mergo awakku rada lungkrah ngono wis wangun kok ketoprak kok takon sutradara iki iso dibandemi wong delok kowe. Piye? Panjenengan kira menapa to, Den Mas? Aku kira ngopo-ngopo. Ora ngopo-ngopo kok kula mireng kabar menawi panjenengan menika nembe sakit. Kuwi rak mung kabar sing kabur. Berarti jenengan sehat nggih? Sehat walafiat. Oh nggih, alhamdulillah menawi panjenengan nika sehat. Alhamdulillah. Den Mas, Piye? saestunipun kula menika ajeng omong. Apa? Panjenengan ngapa lho kok gagap terus? Omong ngono kok among piye? Omong. Angsal? Oleh. Kula ajeng bloko kalian panjenengan ning mbok nyaket mriki. Ayo iki rak wis cerak to. Lah kene kan kurang caket. Piye? Saestunipun kula aku isin ya arek ngomong. Piye kok? Den Mas, Lendas-lendus ki. Piye? kula menika Kowe ngopo? tresno kalian panjenengan lho Den Mas. Tresno karo aku. Inggih. Ora aku alik kok. Kok ora kuwale panjenengan nggih tresno kalian kula? Ora. Loh, pripun to Den Mas menika lho? Ha iki ceritane aku kudu ora tresno karo kowe. Aja ngomongke cerita ngono kuwi kok. Ketoprak kok ngomongke cerita. Yo Pak yo. Mbok Kowe- purun. Kowe kaget no ya. Mene Lho. aku tresno karo kula tresno panjenengan. Boleh langsung muni.
Minten. Ngono dadi kanu dramane iki kecekel baleni Tin, baleni. Kula tresno kan panjenengan langsung muni minten. Ngono ta kaget ora kok. Iya. Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan. Mo, minten. Nah, apik iki semua. Lah napa kok sajakipun kaget? Kok iso kowe ngomong tresno karo aku? Lah nggih nika perentul saking ati kula lho, Den Mas. Merentul. Nggih. Gon ngendi? Nggon mriki lho, nggen mriki. Ngono ya. Subrata kok cengengesan. Nggon mriki. Iya ning aku ora iso nampa katresnanmu. Lah kenging menapa to Den Mas kok mboten saged? Aku kuwi wis duwe pacangan. Aku kuwi wis tresno karo sawijining wanita. Sinten? Ika. Ika. Panjenengan tresna kalian Ika? Oh, nek Wis ora apa-apa. tenan nek iki. Asline jeneng. Tenan. Kowe gelem ora ka? Ora. Ah ya wis. Nah gelem ya wis. Tak omongi. Cempluki jenenge asli Ika. Wis tak telusur neng kono neng. Sejarah ketoprak kono jenenge asli Ika. Dadi bener kuwi ora apa-apa. Bener, ora apa-apa tresno iki ora apa-apa. Mbok jenengan ampun damel gelone wong wedok lho. Lho. Ora kok aku gawe gelo atimu. Ning umpama kowe iki tresno karo aku, gek aku kamangka wis tresno karo Ika. Yo, Kak. Lah menapa panjenengan mboten iso bandingke antarane kula kalian Ika? Yo nek bandingke gedhe kowe. Lah nggih, lah panjenengan mboten seneng ingkang gedhe menapa? Yo seneng. Ning Lah rak kok Ning rak pawakane ngono. ning rak pawakane Dicondro Ika dicondro. ki ki apik apa? Ika lho. Lah nggih rak nggih nek kalih Ika rak ya cilik to. Apa jenengan marem? Lah yo ning rak jeneng katresnan ki rak ora iso dipeksa to, Tet. Lah nggih ning mbok jenengan mang delok, mosok ayune kaya ngene kok ya ora gelem. Lah apa kowe gelem apa piye? Nah, rak tenan to. Kula rak nggih gelem to nggih. Ah pemain kok ora tetek ki ngopo lho. Kowe nek yo muni tetep aku ora iso ngono. Lah iya tetep aku Lah iya dengkulmu mlocot. maksudku kuwi ngene. Dadi Apa? umpamane kowe iki tresno karo aku, Nggih. apa ya kowe gelem tak wayo? Wah, lho kok Kok teku. diwayu Lah nggih? mula kuwi lho. Pikiran kuwi. Nek gelem rak lumayan. Lah napa panjenengan mboten saged milih salah setunggal? Apa kudu loro? Lah wong aku sing ditresnani ya bebas to. Lah nggih mbok dijajal sik tresno karo aku perkara karo Ika mengko. Dijajal. Heeh. Tenan. Iya. Kayak jajal ya, Pak. Pak, Hah? kayak jajal. Aku melu. Aja ora gelem Den Mas Broto ki tetek kok ya. Aku tetep ora gelem. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Kepiye-kepiyekno. Kepiye-kepiye. Aku tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Tresno kuwi ora iso Tresno kuwi dituku Ora kena dituku nganggo apa wae. nganggo apa wae. Lah kok sik omong aku terus kan. Heeh ya. Nanging Ijolan wae apa, Pak? Mah Tin Mas. Nanging tresno menika jalaran saking kulino lho. ora mesti. Lah nggih mestinipun nggih ngenten niku. Omong ah. Piye? Jenenganku nek wis kulino karo aku, kaya iso dadi seneng karo aku, yuk gelem karo aku nggih. Lah ya coba Lah kleru meneh. Emoh kok lah ya coba lah ya coba. coba Mamanisme. Iya. Angun. Kami ora budi
jeneng wong ora tresno ki ya biak-biakno tetep ora gelem. Lah ning kula tresna kalian panjenengan lho. Ya engko umpamane ora dadi piye? Ora dadi ya didadekke. Umpamane kowe tresno to? Heeh. Ning aku ora. Terus umpamane kok mengumpama terus to ya. Oh to iki. Kok ora ana jluntrunge to? Lah panjenengan niku mbok dirasake, didelok dhisik. Delokan raiku, delokan wujudku. Kurang apa? Kok ora kurang? Lah kene kok mboten tresna kalian kula sebabe napa? Nek ming sebabe Ika, mbok Ika dilalekke dhisik. Ayo to, mbok dijajal dhisik to. Ora, aku ora iso napa. Jenengan ki wong urung jajal kok wis muni ora iso mbok. Iki ora geret-geret ngene iki kejaba nek sing geret ki Ika. Waduh. Lah kok kenapa Ika ora ono nang kene sing ono aku. Ana ning bayanganku. Wah. Apa iso ming bayangke tok iso? Ming karo bayangan iso. Iso, aku kulino mbayangke. Pokoke aku ora iso. Hei. Hei. Apa Den Mas? Aku lagi takon cakepan lali e. Iya, takono. Larang apa kang si sampun dahar dereng. Wis. Dahar kalian apa? Karo telo. Dahar kok telo ki piye to? Duwe ku telo. Jenengan kedah telo? Duwe. Kula mbok nyuwun. Nyo. Wow. Dan masih broto krocok bendo. Kok mengenyon juan. Yo. Apa-apa manut aku. Lah wong kowe iki nembang ora hafal to. Para tamtu tak jeruk to? Nek jeruk murung. Lah menika kula gadah jeruk panjenengan purun. Ya gelem wong. Wah. Gelem saestu? Gelem. Oh nggih, kula dulang nggih. Duncekke. Ayo oncekke. Wong sing jeneng rayu ki mesti kudu nganggo diuncekke. Menika Den Mas. Kowe iki rak raedan to, Ten? Lah napa to? Lah wong kaya ngene kok kon mangan. Oh kleru kulit, lah niku kleru kok nggih. Gene kowe iki nglamur. Panjenengan kok ngoneknya aku lamur. Lah kulit kok kon mangan iki, Pot? Lah jenengan doyan boten? Ha ora doyan nek kulit. Berarti kula mawon. Heeh, Jenengan niku mbok ampun ngaten niku to. Demak nek jen niate seneng mbok ya seneng. Ana mbeda karo cah wadon ngono kuwi. Aku ki ora mbeda.
budone ngaku ki rak wis ngomong to mau nek aku ki ra tresno karo. Apa blas sithik-sithik ora duwe rasa seneng karo aku? Ya ana nek kowe iki gelem tak wayuh to wong aku wis duwe Ika. Ayo aja diwayuh, mbok milih salah siji. Ora iso milih aku. Tenan? Tenan. Tak perkosa lho kowe. Lho. Ya nyoh. Panjenengan kok apa-apa nyoh ning ora nyata. Omong tok. Ya coba diteruske. Potol-potol ngene mbok tak benake. Kok meneng wae ngopo? Ha seneng. Seneng. Iki lho potol tenan lho. Apa niate aja arep dibuka-buka ngene iki? Ora kok. Kualik iki lho, kualik. Ya wis men kualik ya iso kok. Mah. Iso nganggo klambi kualik? Kowe ora mbeda aku to? Ora beda piye to, Den Mas? Aku saestu lho seneng kalian panjenengan. Lah iya kok kowe terus demok-demok benak-benake barang. Lah nggih niku nek upami kula demok jenengan asal mboten. Ora entuk Ya ora udu. entuk. Udu muhrim. Udu muhrim. Lah yo nek wong tresno ora peduli kuwi, aku pengen demok ya tak demok. Pengen demok ya tak demok ngene iki. Sak ngarep-karepku arep demok ngene iki ya entuk to. Ngapa kok meneng wae? Ora iso piye-piye aku. Apa ora iso piye? Ya ora iso wong ora tresno kok. Mbok kowe arep ndemok ping 3 ping 4 ping 5 aku ya ora arep bales kok. Nek aku ora ditampa tresnane, nek aku edan piye? Lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Jenengan seneng nek aku edan? Ya ora kok ora seneng. Wong aku iki ora tresno kok. Jenengan ki mung ora tresno. Mbok uang ki perlu dijajal. Ayo engko sik, urung dituku kok. Apa kudu dituku? Nek oleh pira? Lah wanine pira? Wanine pira? Sawe. Wah, kok murah men. Mosok kaya ngene kok selawe lho ora menghargai blas. Tenang. Den Mas, panjenengan menika janjane iki ora seneng iki sebabe memergai Ika. Ora kuwi. Lah ngene napa? Ning aku pancen ora tresno karo kowe to. Mbok aja omong ora tresno nek urung awak dhewe urung njajal ngene iki mbok omong nek ora tresno ngono kuwi to. Panjenengan niku nek jenenge ngono kuwi nglanani atine wong wedok lho. Subrata mlayu. Nglarani piye? Lah panjenengan boten tresno kalian kula mesti lara. Lah wong aku ora tresno kok. Ya karepmu. Aja ngono kuwi to, Den Mas. Aku lunga minten ngono. Aku lunga ngene. Wis tok. Tok. Aja lunga, Tok. Nyoken dum-duman dhuwit sik aja ngono enggak. Apik elehmu ngetoprak lumayan e. Nah. Gandeng kowe nggo priksa ya. Ya, ora lara wae. Nyambut gawe kok pikeke kae sik pemaine wedok kae ngono. Percayaning kawula karo Ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem, tentrem.
praja ingkang gemah ripah lojinawi embane kawula sami urip wonten ing Kayiwangan. Wah, Dipol. Teka luhur temen gegayuhamu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh kelawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing Praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya, Kakang Semar. Lah, sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Njodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki mertandake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Kelima Sada ical, iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Kelima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal babaling nafsu, nuruti dhateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput, boten mung cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Kelima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar-wigar. Mula Sinuwun Dwarawati kalih Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa dene. Sinayang manglung minuraken Dewi Kramanira kang mitiraning astaning asta Bintara. Nggih. Aja serik rasamu. Yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe. Yo. Ilanging pustaka Jamus Kelima Sada sing asta wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Kelima Sada. Yo. Semono uga Werkudara Jawegah ngono ngupaya nglawan adhimu Ragil supaya kelakon penjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati
Apa ingin digayuh dening Kakang Nayantaka ki pancen luhur, ora sah dadak kakehan gunung. Dibudalake kowe mabura ning Dirgantara aku tak metu daratan karo Janaka. Ayo Dimas. Aklar pandhan moncar dinonir kegonang suram-sara tetan padhang kasoran pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ya jagat mangestung para wayatur jagat Werkudara wengakno permana jati aja kleru ya Yayi. Wah kaget dinana wujud Kresna loro cacahe. Aja mati tanpa aran. Kowe ingkang aja mati tanpa aran. Aku Nata Ndarawati. Lah kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati. Yen ngono kowe ingkang sesingla Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kowe ingkang lembut pustaka Jamus Klima Sada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa. Ingkang nggawa pustaka Jamus Klima Sada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka Jamus Klima Sada. Waton wis bedah diadani Nata Ndarawati. Werkudara, kowe aja kleru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Aku kadangmu Nata Ndarawati. Aja mbok picake Werkudara. Mati kowe. Wah. Atmara Sang Arjuna Esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Piye Janaka? Koko Prabu. Nyata mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndarawati tandhangipun kados mekaten. Koko Prabu. Ingkang rayi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran kelawan Nata Ndarawati. Ingkang sajaipun sampun benten kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten paring adhawuh sabisa-bisa tambakan lakuning Ratu Ndarawati ae. Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi aku tak golek jago ingkang sakmurwat karo kekuwataning Kresna kae.
kang yare wangsit pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang ing ana pandhita muda sapa aku pandhita klihang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibane kono papan dunungku yen kowe takon karo aku Begawan Waskita Jati. Begawan Waskita Jati ya. Panjenengan sapa? Tepung Kinata Ndarawati Prabu Kresna, Penemban. Nadyan muda tumaruna nanging dak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen Tanata Ndarawati nyuwun tulung kaliyan Penemban Waskita Jati? Penemban bisa paring pitulungan kaliyan Tanata Ndarawati. Sinuwun. Kepasang Yogya katujuh ngene dene dina samengko aku nedeng lakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadaning urip. Kersaning Sinuwun Ndarawati kepiye? Aku duwe mungsuh. Ya kuwi wujude tan prabeda kelawan aku ingkang gawe lengsem ing Nata Ndarawati. Sarta nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Waskita Jati yen Penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tan prabeda kelawan panjenengan ingsun. Aku ingkang bakal paring apa ingkang mbok suwun. Adalah wong tapa ngrame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa. Sinuwun Ndarawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngapa wujuding mungsuhmu. Iki to sing sesingla Nata Ndarawati. Iki sapa? Pandhita klihang kabur kangenan Begawan Waskita Jati. Ayo Sinuwun Ndarawati, kowe bali kaya wujud sejatimu. Kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengin mati sampurna. Ayo gage patrana Waskita Jati. Menungso ora tatanan jebul kekuwatane ngungkuli kelawan Werkudara lan Janakaya. Waskita Jati ungguli pustaka Jamus Limasada lakon babar jatining wujud kowe kalah prigel karo Waskita Jati. Isa tak rebut pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nyaketa kene Nata Ndarawati ora kelakon mati dening aku derajat apa? Nungguli pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Ical wujuding Nata Ndarawati. Wenteh nenggih dewaning panggoda pangetone Wang Mikulun mandya Bathara Durga. Tobat. Mati aku, teman. Mati aku.
Waskita Jati. Aku ngaturake panuwuning ing tanpa pepindhan. Sinuwun. Ndak aturi nampa pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Iya. Pusaka ndak tampa. Ilanging nata Ndarawati jebul sesinglaning Mandya Betari Durga. Pancen kepara nyata. Ning gumunku dewaning panggoda pangrantara lah kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda kang aran Waskita Jati. Mongko miturut pitunganing nata Ndarawati mung ana loro ingkang dadi mungsuhing Betari Durga sarta diwedeni dening Permoni. Siji Kakang Semar, loro Ragil Pandhawa, wenteh Sang Sedewa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya. Sedewa ora dadi ngopo. Bingung raos sing manah kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Waskita Jati. Yayi, kaya prayoga kaya mengkono ora ado-ado lungamu saka negara Ngamarta. Inggih, kasinggan mekaten. Digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe, Kakang Mas Werkudara. Iya, mangke kula nampi duka ora ana aku, Yayi. Minggat nendi? Memba pandhita Amas. Dadi pendhita nom sing mungsuh Kresna mau. Inggih. Wah. Sedewa, Wonten dawuh. ora sawedi karo aku. Jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara. Mula nadyan aku tinemu tuwa, ning nyatane aku lumput. Aku ora isin njaluk ngapura karo Sedewa. Nggih, mboten dados menapa. Jer sedaya titah ingkang gumalaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil, Wonten dawuh. diarep-arep barep kakangku nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka Jamus Lima Sada aturna barep kakangku Werkudara Sedewaya budhal nang Karang Kadempel. Bandara Kakang Semar pustaka Jamus Lima Sada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe ya kuwi Sedewa ingkang wis bali dadi ganeping para Pandhawa. Ah, syukur-syukur Ndara. Waras kula. Kula pun waras. Awak kula wis kepenak.
Merga kanthi Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki mujudake tetunggalanipun antawisipun Nalendra lan kawula. Nalendranipun sinuwun Puntadewa, kawulanipun kula wakili manunggaling kawula lan Gusti saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah loh jinawi. Gesanging para kawula embanipun sami gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman, kebak karukunan lan kabagyan. Mboten wonten raos cecengilan, mboten wonten raos dardah antawisipun setunggalan-setunggalipun. Mugi-mugi napa sing kula jangka kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta saengga sugenging para kawula sak negari Ngamarta embanipun gesang wonten ing kayangan.